Ayo petuk serampat yuk, serampat yuk. Panjenengan ya melu mbyaking kahanan iki. Bab napa? Lah ya kuwi no, euforia perkara bola. Wah. Aku ana bolae malah ora keber garap bojo. Lah kok iso iki lho? Saben bengi tak tinggal nonton bal iki bojoku keter. Ya karo ngenteni wektu lho. Ayo anyel kari final tak tinggal. Iya. Nggih, saiki teknologi maju ora iso nonton saiki, sesuk iso nonton. Nggih, nggih. Ning arep ngono ki nek ora langsung ya ora lega. Ora marem. Asal kok 150 ora ngados ya. Mosok ta. Ora tuapuk lambemu. Wong senengane nonton karo kopyokan. Iya. Nggih. Ning ya mung kanggo ngraketke seduluran Mas ngoten niku Mas. Betul. Nggih ta? Aku yang nonton bal ngono kuwi tak jikuk intisarine. Nggih. Intisarine dalam bekerja harus bisa bekerja sama satu sama lain. Nggih. Nah, kuwi lho sing apik iki bal nggon ngono ora ana egoisme masing-masing tidak muncul. Nggih, nggih. Wah, jan aku seneng iki. Senenge bab perkawis napa, Mas? Isih ditunggoni piyai kathah dusun Samino iki pancen Saminan. Saminan apa Samino? Saminan. Oh, Saminan. Nggih, dusun Saminan iki ora mung pemirsa wayang kulit ning ya penikmat wayang kulit. Wong Boyolali kok. Muga-muga penikmat bisa munggah meneh dadi penanggap wayang kulit. Lah niku sing baku. Tanpa ana sing nanggap Wayang ora bakal lestari. wayang ora bakal lestari terus akar budaya Indonesia musnah. Tur bakal ya semakin pudar gitu. Semakin pudar. Mula ngeten Mas Darang, yen ana bocah cilik sing ndelok wayang aja disepelekke, dupahe kuwi isih bocah. Bener, nggih. Ning justru malah ayo digetokke. Bab sing nggon becik lan karben menarik si bocah kuwi mau lan dadi pengeling-eling tekane gedhe. Nah, nggih ta? menawa sok bene dadi penanggap wayang kulit. Nggih, laras. Aku percaya kaya Mas Eko mbiyen panjenengane ya mung nonton tok. Nggih. Saiki ya dadi penanggape wayang kulit. Leres. Mergo ya ngluwari nadare keng Ibu Bu Sumin sapa? Ibu Suminah. Suminah. Nggih. Dadi niki nggih pun wah jan seneng kula yen sik ditunggoni wong akeh ngeten iki. Lah nggih no arep kondur iki arep ngopo? Dadi saya esuk ora saya adem ning saya anget. Kahanane saya tentrem. Tentrem. Niki mbuktekke yen kahanan wonten Dukuh Saminan mriki pancen ayem tentrem. Wiwit saking panjenenganing Bapak Kepala Desa, Bapak Parno.
Nggih to, sak perangkate tegese iso momong karo masyarakat. Muga-muga iso ndudut atine Pak Kepala Desa. Lah menapa? Sok yen bersih desa wayangan awake dhewe ditimbali. Amin. Ya didongake warga duka saminan manggih rayu wilujeng panjang yuswa. Sak kelurahan Kepoh nggih. Sak kelurahan Kepoh gampang oleh golek rejeki nggih ta. Nggih. Nek wis rejekine nglumpuk ayo padha tirakatan lan tasakuran. Tasakuran wong jenenge bersih desa kuwi tradisi sing intine ngrukunake warga desa. Jenenge wae tasakuran Mas Gareng. Tasakuran Napa karepe? Tasakuran niku tandanipun tiyang ingkang kandhelimanipun ingkang kula sebataken ngajeng. Nggih. Semakin kesini semakin tebal imannya. Nggih. Mengadakan tasakuran apapun itu yang diterima. Niku ta terus Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak kados dalu menika. Dalu niki nggih. Dipun pirsani piyai kathah ngaten niki. Leres. Terus kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti malam hari ini melek bareng tirakat. Nggih. Anugerah dari Tuhan yang Maha Esa yang kita nanti-nanti. Nggih. Tapi bersyukur ya tetap nanti anugerah, Mas. Leres. Mulai yo dadi rakatan, muga-muga li adu penalti iki iso menang aku. Bagong wis. Iki dro ta iki? Dro. No. Menang aku menang. Wis pokoke aku tetep Persipura aku. Kok Persipura iki. Kowe sing main Argentina karo si apa Prancis. Oh, sing tak delok ki live streaming tahun wingi bae. Lah iya. Argentina Prancis kok Persipura. Pokoke sesuk angger sing mulih ki gleleng iku jenah sing menang. Aku nyekel bawah kok. Aku nyekel bawah dadi draw ya tetep. Ah iya. Wis, pokoke aku nek ora nyekel Pandu ya nyekel Satris. Wis. Soale sing bakoh mung arek loro kuwi. Pade Martin menang. Oh iya. Heeh. Pade Martin ora nyekel Argentina, ora nyekel Prancis, nyekel Siden dheweke. Nyekel Suleka. Ora kok ya. Oh. Nggih. Nembang Mas Gareng yo. Oke. Dandang gula. Ana kidung rumeksa ing wengi, teguh ayu luputa ing lara. Teguh ayu. Teguh ayu. Kuwi tembang le. Luputa bilai kabeh. Tak kira teguh seksi. Jem setan datan purun paneluhan tanana wani. Miwah panggawe ala gunane wong lupa. Geni atemahan tirta maling adotan ana nyaket mring kami. Guna duduk pansirna. Sirna dudu jago. Cangkemmu meneng ah. Garing getir-getir saiki. Agar kalah kok. Wis. Ora ngukup, Rama ora ngukup, Rahwana ya ora ngukup bakale. Belung sing ngukup. Iya. Iya Mas Gareng ayo. Kawruana sejatine urip-urip pira aneng arca padha kudu ngerti sirikane. Apa sirikane Mas? Aja dahar woh mundu. Nggih. Lan dolanan keluar kuwi. Terus cengkir gading milya ya iku woh ing nur. anunane Mung sira ingkang waspada anyaketna wae ngaren rina wengi tindak witing klopo. Kedetes mak aku nyawa selendang biru.
jagone menang kok munggah kudu joget. Betul. Iya no. Roy Martin. Timbang tak kok jajake. Yo. Sapa ki sing Mbak Ririn. Rit. Neno. Nah, iki jajake jagone kalah mejeng. Ririn. Terus iket lho rek. Melok tapuk. Iya ya. Aku ora bakal lali. Sesore kok kudu nesu e gareng. Wah, jiret. Pokoke sesuk sing menang jajake Solekah. Yo. Hamung ngenaki hati Nanerin ora tekan batin setiamu. Apa? Yo, suwuk grupak Mbak Ririn. Yo. Tatapana janjimu sayati. Wah, penak ya rek. Mbah. Mula to yen ora siap kalah ya aja totoan. Kangger ora siap kalah totoan ya akhire emosi. Ora rezeki ning malah ku darah tinggi. Ah, kuwi omongane sing menang. Wah, gareng iki kok ora. Lah wong kuwi Ora iso. tontonan untuk dinikmati kok ditonton. Lah nggih to, gareng ya semen. Wis ora buka kowe. apa wis. Sok sing kalah ya sabar, sok ya ana bal men. Iya. Mas Gareng, Gun, mang jlentrehke tembang sampeyan niku pripun? kawrana sejatine urip, urip pira ning arca padha urip ning donya iki kudu ngerti sirikane. Sirikane apa? Aja ya. Takone aja emosi to. Wis men mantekne wae. Aja dahar woh mundu. Oh. Woh mundu ki yen disawang nyenengke ini yang dipangan iso marake murus ning weteng. Tegese wong ki aja sok seneng blegere utawa gebyare tok, mergo gebyar apik urung karuan sama dengane apik. Nggih, aja kebondrok utawa kepancing gelaring lair. Lair. Terus Lan dolanan keluak kuwi lak ireng, Nggih. aja sok dolanan barang sing peteng. Cengkir gading milio yen kowe milih kudu nganggo kencenging pikir. Nah, mula nek milih jago nganggo kencenge pikir. Cangkemmu meneng ah. Kowe gareng iki wis meneng ora aja kerbok kuwi kowe. Terus Ya iku woh ing nur. Agar mikir milih ki nganggo pikiran kenceng, Nggih. entuke woh ing nur, entuke pepadang. Pepadang. Ning Nggih. ya tetep sira ingkang waspada. Anyaketna wohe ngaren lina wengi tansah eling wohe Nggih. ngaren iku kolang kolang-kaling. Mung sira ingkang waspada anyaketna wohe ngaren lina wengi. Nggih. Tindaka witing klapa entuk dening Glugu. tindaka sing lugu aja neka-neka. Oh, Ngoten. nggih. Dadi wong ki rasane neka nonton apa ketoprak ya ketoprak, nonton bal ya nonton bal aja totoan bareng. Kadung menang kok Le. Oh, menang ya nritik ngono kuwi nek mulang kok. Kuwi mulia nek kira-kira ora. Oh, bola bali. Mula anu Mas Gareng contoh kados Eyang utawi Ibu Suminah niki. Nggih. Sugenge mung tansah lugu apa eneke. Mboten neka-neka. Nggih ta, nadyan sugih ora semugih. Nadyan ana ya terus ora kumingsun niku. Mula banjur bisa ngentas para putra-putra. Nggih. Iso ngedungke rezekine
ora rupa duit ning rupane tontonan kaya ngene iki. Nggih, niki jenenge dana rasa ya, Mas. Gawe senenge wong liya, Nggih. gawe bahagiane wong liya. Orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Wong sing iso seneng ngerti kancane mesem guyu niku wong sing luar biasa. Itulah Bu Sumina. Nggih. Ayo, iki repen sawetara tetembangan. Nggih, leres. Kula nyuntulung Mbak Eka Suranti karo Mbak Eka Priatiningsih. Ayo kene jumeneng wong loro kene. Ayo. Nyedak ning kiwa kotak kene. Iki duet Guset. Gah, duwe piye to? Eka karo Eka iki lak duet Wah, oh ya le. Wingi sak parapi wah piye wong loro duo Malah elek ya. Ayo ki biru ki Argentina to iki. Ah, Waduh. Garing kok isih wae. iki pas iki Argentina Karo Prancis pas. Eka mewakili Prancis. Prancis. Duh. Yo iki wonten sing ngersake kutut manggung kok diaturke didum yai loro iki. Stop. Iki duo. Duo Eka. Duo Eka Suranti karo Eka Uget-uget. Heeh. Duo Wis to. Oh, mbok menawa kok dadi kondang. Alah elek. Ngadeg kan, ngadeg koncane do ngadeg. Iki apa ora lara kowe dinekke ngadeg. Wong mau ki wis ngadeg. Kuwi ndodok karo ngadeg dure padha. Wis Mbak Yuku lho, jane Mbak Yuku sing tak tresnani dhewe. Lho kuwi. Iya ta. Ning aku arep ngelokne PC rawani. Tak iya. Lah nek lambemu wis muni. Rawani. Genah kene wis ngadeg kok iso kon ngadeg. Iki ning kene iki aku ya ngadeg le gareng ya ngadeg. Kowe iki ya ngadeg kok. Apa aku kon ndur salon? Lah kok ngentuti kowe piye? Oh iki wis pol. Pol. Pire wis rene. Pir rumahmu dolanan ngono. Iya. Iki wong tenan kok. Iki wong Lah kok iki ra wong tenan to? digenahno wong tenan. Monggo ayo diaturke sik. Ayo. Nggih. Kutut manggung didum wong loro. Saiki saka Mbak Eka Suranti sik. Monggo ayo Mas Gareng dimatke. Oke. Deh kaya apa suarane Mbak Eka iki. Monggo. Yo. Ning kono. Wayahe mus. Ya. Sing bahagia iki wong Seragen Mas Gareng. Oh sapa? Oh, Seragentina menang. Oh iya. Bahagia. Ayo. Lah, jas suarane apik ya, Rek. Apik ora apa urusanku? Kowe kok ana sunan iki ketemu iki. Semen. Wong iki sing kalem ning ngerti iki ngantem teguh ya menang iki. Aja nesu-nesu. Sing enong totoan anak buah Mas Bayu totoan 20.000. Modaroe kowe. Ora. Yo lanjut. Di sini-sini bose. Wong kok nesunan apa to? Lah ngene lagi tembang penak-penak sikile mbok penyak. Kode. Wis ajake yo kalah kowe. Kalah le. Kode. Kode apa? Piye? Duitku kok balekke. Kecekur. Ora iso. Pade goreng ngidak sikilmu ben tularan men karepe. Tularan. Sakepe kae. Kan men tidak sikile terus. Yo. Arsa. Aha.
Nani muni Hup. Saiki genti. Genti kacilek ya, Rek. Ya, ayo. Ayo. Ayo Kak, aja kalah karo Eka gede. iya piye terusan Lho, iki dilem kok. Ora wis diabani karo Mas Gareng no. Ayo. Ning pelang. Iya. ning pelang Jas, okeane nyamleng. Nyamleng ora rusakmu, rusakku. nyampleng kok menang rek Ayo. kring kringan Jas. Mas Gareng. Ngabani sing kempul. Oke, ngon. Ngon. Melek ngon. ketekung Kempul ngon. Gus, kang pindho ngon. Gus, kang Eka, nggih ngabani sing kempul ya, Kak? Oke. Wis kacilek. ulang Ngabani sing kempul. Wis ping 3 ta iki? Nggih. Ayo, oke, ya. ketekung papat ngun ora gelem aku Ya ora komplit ta. Papat Pak Mangun ngono. oh iya nganggo pak Lah, ngono, ayo. kene ngun tok Iya. apa yo Ayo. ora Mas Mangun Oh, wah. Ayo. ayo. Mas Mangun kang Papat. papat Pak J Mangun Eh. Ah. saiki 5 Ayo ganti Mas Gareng. Lima ngon. Kalah. Mah apa-apa mah itu. Cangkeme kasar. Wong dikongkon wong tuwa kok bengok gah. Wedang kok tak nei nang-nangan. Ya. Oh. Weh, Mah, piye tak? kutut nanggung kok losong jumong blung. Lah wong akon ping 5 kembule ya kowe. Ora sida tak ingun. Wis padha wae. Lagu lama. Oh. Ya. tangane iki lho nek pas gareng penak ya ngene aku Ya. Ya, Mbak. Waduh. Enggak teledek. Sing kae wong sugih duit ya enak. Neno Eka cilik yo get. nggih ombo lha sing bener apa monggo lha lek gareng ngomong jare ombo-ombo ngono Wong edan. monggo Neno. monggo Mangga mangga. mangga Mangga mangga. mangga Neno neno. Lanjut. Midhangating kangsa Anyang-anyang to iki. Cengkoke. Oh iya. Kula tiap arape uget-uget iki mergo ora iso meneng iki lho. Ketso. Mbak Eka Surati. Ayo. Pramitra.
Wilujeng rawuhipun para tamu sedaya. wis grapi ae. Sing marahi nek ndi entuk sangu ya. Lah iya. Wah sing ketrima bengi iki mung Sarmadi. Lah ngapa, Mas? Ditutke Ibunda. Oh menika Bu Sarmadi to? Alah. Oh alah menika Sarmadi Oh, ditutke. aku marah urung tau petuk Bu Sarmadi. nggih. Wah saking Sragen sing karan Bu Terong nika. Oh iya. Nggih. Cara kok terong. Nah iya. Keropok. Pak itu ngene garwane to. Yo. Kudu nyongklang, Cok. Mangga ayo. Yuk. Ah. Yuk Mas Gareng. Kodanyang tumpaan semati Anjing ngobrol Yom dateng keterimane Ibu Suminah ya Mbak Eka Suranti karo Mbak Eka Walang Sangit. Yes, Kang Petruk. Panjenengane piyai putri sing tanggung jawabe gedhe marang kabeh para putra-putra. Nyatane kabeh putra wis pentas, nggih. Iki iso nglegake langsung nyuwargake sing wis murut kasedan jati, nggih. Nggih. Iki wonten sing ngersake neh. Napa, Mas? Mula ngersakaken eling-eling Banyumasan dipun bawani dening Mbak Eka Suranti. Oh nggih. Menika SBA Bojo Kendal. Oh nggih, oke, ayo. Ya atur nggih. Eka lungguh kene sik. Lungguh kotak, Ya ora. Ning kene. Nggih, mriki. Maka yo dibawani wis dadi pekareman kok. Nggih. Yen ra metu setuwengi no di enteni. Dibawani Raden Harya Warakudara. Mas Gareng tak dapuk dadi background penari Werkudara. Merga niki bawane nyeritake tentang Raden Werkudara. Oke. Ayo. Lah nek nggih mboten gathuk. Lah kok ora gathuk? Lah wong awake lek gareng cilik methisi ngaten iki kok. Werkudara niku rak piyayene gedhe dhuwur. Iki ora Werkudara. Lah apa? Werkupiyik. Wong anane iki kok. Werkudara sing wis nemen kok. Raden Arya. Wah, kukune lho meneh. Kewalik kukune kudune ngono. Nah. Ya, iki pokoke sing ora iso guyu agil iki. Mbane kejerot. Werkudara. Niki sing
Niki sing ngersake saking SBA Bojo Kendal. Oh nggih, saking SBA Bojo Kendal menika eling-eling Banyumasan dipun aturaken ing wedal gara-gara komplit mau sore pas limbukan ki. Iki ya ngapa to, Lek? Mau apa to? Ana wong joget sikile diangkat tok tinggal ngobrol. Lho lah sing ngangkon ngangkat sikil ki sapa? Oh iya ya. Wong ini jagongane dijogeti. Dadah dan ngelak. Ya. Sesuk para kadang ngrawit aja do mulih sik. Pripun? Iki sesuk sak bis arep dijajakke Teguh ning Kosuro kono. Ya soto. Nyata lamun Satrian Jod ya ora nyulek ngono kuwi to, Lek. Wah. Aku suwe-suwe iki. Kuwi ngapa kukune ugil-ugil lho? Wong kok Joget tok ditakoni ae lho. Ora lah kuwi lho. lah wong kon jembar kok. Lah nganu, nyuwun ngapunten niki kula termasuk rada tersinggung. Ngapa? Niki ngaten niki jenenge pelecehan seksual lan. Ora pelecehan iki berkudu ning ngisor. Kowe kono ning kono. Ta ning kene. Angel men. Nano. Praka. Baik, Kak. Nggih. Niki panjenengan kirim kanggo sapa? Menika kagem sedaya pandemen wayang. Iya lanjut. Oh nggih. Lah, tadi wong pandemen wayang do mirsani niku ra ya. Inggih das pundi? Awake dhewe tadi. Wong edan. Ora dadi Werkudara paten. Piye? Kok nesu iki malah. Aku Werkudara sok gagar otak lho iki. Lah piye? Werkudara kok deret-deret sikile iki. Ora apa-apa kok nek lara tenan viral. Oh. Alung ora viral. Opnam kok viral. Lek, lah misale kowe tipe madeg ngono iki ra ya tenang to, Lek. Ngapa? Ora bakalan gegar otak. Lah kok iso? Ora duwe otak kok. Kuwi jero iki ning jero iki. Wah, rupamu ayu. Ngapa? Terus ngapa? Aku- Ngapa? aku- Ngapa? Aku seneng gak, aku seneng. Lah kok beda piye sumbar kudune ya sing medeni. Kae aja meneh kok aku. Ha. Anu dikabrok. Wedi aku kowe. Wis ora main-main karo Eka wis aku. Aku ki mbok Eka Ya iso. bojo. Apa wae dipangan kok. pangan. Aja to IPS. Ora aku banyolan kuwi. Ya, ayo. Rano. Gedhange ki mbok uncal-uncalke. Ki lho, sing kenceng. Ora dikareti kok, Kak. Ya ditaleni nek no. Wah. Ben ora mencelat. Sik ta apa ana Werkudara kok digip ngene iki. Wong wis anane iki. Ya. Gudhek pripun? Gudhek wak kok gudhek tok. Lah niku rene sing dadi Werkudarane niku kaya Mas Teguh ngono piyayine. Wong Teguh ya rimbi kok Werkudara. Ora ngerti nek mlaku kok. Kowe seripit-seripit. ngarani Teguh kok Werkudara wong mau jariane sikile iki. Arep digodhok. Jariane sikile ngene iki. Arep diceluki Guh, Mas iki apa? Ya. Lah iki lho, omon ngene ya gur gudhek tok. Ya. Yo, tato iki lho, tato niki kudune umume rak tato kala jengking, Pak. Iya. Iki gendul kecap iki lho. Aku lak penjual seafood. Lanjut. Wong senengane ora Gudhek wak simbar dada. Yo, Kok njekok Neng ndi? urung ta? Urung. Neno. yen ngandika Arimbi wong ayu-ayu dhewe. Kurang gede. Arimbi. kurang gede. Oh, Kurang gede nek. Malah mecati lho. Werkudara kemlakaren. Lanjut. Gereng pindah Oh, eno. gontor enak lek enak
Werkudara kok keluwen. Piye kene lho. Kaya repot nyekel mik. Piye? Nano. Bahamu kirik. Ya Kak. Dasar satria prawira Rama Eling, yuk. eling kula Sejoget berdua, Mas Garing Mbak Ika. Aku penilai kok. Ora iso arep endo. Yuk. eling kula eling Iya. gunungane Senapati melung supaya aku tambah bingung ana maning modile wong bolak-balik ya Tuhan nanging ora goreng reka yakin kuwi banjir malung supaya gue tambah bingung eling sapa eling bagus kasih ganteng para kancah pepedang ngerti anu apa anu apa wis ngerti lebih buku tegas sing kepriwe supaya kita Sang kata krama pindani kuwi tepat seminggu tapi siswa sing nambah lembut ingkrang kayut sabang muring wong depan marang kasati Thank you.
Sonen raden atine puar baliran menang sonen menang saben menang sonen atine puar baliran sabdane sang guru wong manungsa urip alam punyang mulane jane sing sabar harimah kudu eling ancaman modele wong Purbalingga sekian Matur nuwun. Yah jan. Nimbali mbake kae ora gelo Mas. Cucuk. Tenan Rupa. suarane yo elok, jogete hebat. Rupa slaga, Heeh. swara, Wiraga, wirasa, wirama. rasa, wirama, ya wiradya, Sapa kuwi? ya jare kabeh. Ora. Kuwi tegese iki solahe ya suarane niku Solahe. becik.